Makane lembah tali basa siji sak ngerti ku lho iki. Apa? Mangan. Ya. Ngombe. Udut. Udut batal. Ora ya. Ngajal ngajal le, ngajal le. Pamit basa mangan tahu kupat ya. Pelaut lho. Bentar. Menengah ya, cerita-cerita. Senengane wong cerita-cerita. Ana geblon terus dikandani ra mikir. Tenang ae, tenang, tenang. Jos melang. Aku wong apik anu, tenang yakin. Iya. 30. Moene 20. Ya 20, Ding. Pikir, hah? Nggak bisa. Aku 15 celak ya, aku ngembalik kene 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 rada badi aku. Mau ngapa ramah papi ya? Nah 15 nya, Cici. Woi ngerti ya? Woi ini 10, hah? Cici. Wah tidak bisa. Wah yang batal sakit ya. Tidak bisa, tidak bisa. Batu apa yang tak? Sik Mas pahit ya, Mas. Wis yo. Ora. Bebi ya ngawur ya. Pasa ngombe-ngombe kowe mangan tahu kupat. Pasa mangan tahu kupat. Ora ta? Oh ya wis nek ora ya wis. Ya wis nek ora. Ora paksaan. Ya. Wis kebak berarti. Wis kebak berarti. Kebak apene guwang. Ya kebak pikirane cemplung. Akhirnya tak guwak ya tegel. Ning mesake kene nggeki lho. Kamu sing ngakek ngono. Ora menghargai sing ngakek jenenge. Ngono, aku iki nek mung duwak ya gelem wae. Ngono dikira nganu ngono juta. Tambah pinter ya. Anu nek ilang to, mikir. Mik ku ilang. Teng omah kari, Pak. Kari to. Lah mikir napa sik dhewe. Tak terus langsung babas iki. Lho, apa ora sahur? Sahur wae. Oh, sahur jam 1 bengi. Nah, sahur jam 1 ya turu meneh mesti ya. Sahur paling apik jam 4. Sebelum subuh wis rampung le sahur, enak. Nang awak sih segera nyatane aku. Oh. Aku sahur jam 8. Nah, jam 8 sahur kuwi rasane madang jenenge. Jam 8 sahur jenenge madang. Ngakune poso jajan Mbah Asmo. Mantep lah wajar. Di se, di. Kasih kae lu tasmu. Kene wae kene. Kalau saya, macam tak geret lewa. Aku dah ngerti batin musang asli. Aku dah ngerti hati musang asli. Dah ngerti ya. Dah ngerti asli ni piye? Dah ngerti aku. Nana apa ger lahir ya? Nana kan? Apa mulai lahir batin ni macam apa? Ya nana kan aku? Ya aku barang gue. Tasengku katut kedol minggu. Ora mungkin nang nang KTP-ne bareng kok. Tasih tak tukune 500. Ora iso. Saiki dite ya oke iki. Yene dite ning akike barang siji. Jeneng akike Kiai Tundung Riwut. Oh. Sirane sisir oleh mangan sabun. 100. Tukune. Kowe ngantuk aja. Ngantuk. Barengin ya? Ini kok ora oleh kayak pikiranmu ya kowe ngeres-ngeres kowe iki. Apa ngene ora ento apa ning dasar hukume? Dasar hukume pasal piro? Nek pasal 212 piro sableng genah ya. 521 pakan pitik. Pakan pitik 521 ya pasale kan ngono ku. Yo, satu Sarma. Sampelo bolo-bolo 17 wida 50.000. Kayak Pak Dokumen Artu ku kae. Ndi Pak Dokumen? Piye men kabare men? Apa men? Wah, Pak Dokumen ya kalingan biyane. Dokumen ya? Pegawai negeri ya? Iya. Pensiun? Oh, ya wis pensiun. Bakul kaya aku ae. Tenan, ku badhe nugas de. Hah? Jalo ning YouTube iki lho. Boleh nyoteng kono-kono, nyoteng aku tak sitak ngono. Wis tiru aku carane dodol. Soalnya kene ra gelem ya. Sida. Iya, 200. Wes ngendi? Iya, 200. Sida. Saget. 40. 35. 30. Mau apa tadi-tadi tuh? 30. Komen. Hah?
Tati-tati nyamburi ku ra izin. Dah loro-loro. Sitak 5. Sitak 50. Iya, penganan barawang ngono kae. Bencong. Sitak 50, 75, 80. 35, 30 bayar tok loro. 30. 30. 30 loro. Ora kalah-kalahan kok nyambut gak kalah-kalahan. Kene bakul pakane jajar-jajar ya payu kabeh. Nang tawange cepet-cepet ngono. Bakul cepet-cepet-cepet. Nang ngono kuwi. Aja disalahke to kok disalahke ya. Jenenge kuwi ora. Jenenge kuwi. Ora isine. Yang kemarin itu, yang kemarin datang ke sini ya. Bojone to. Oh enggak pernah beli ya? Mau beli. Lah gar nonton kok. Ngambung 10.000. Jadi enggak engkek helm mana? Oh jangan helm, jangan helm bagus ya. Hah? 65? 40? 10 enggak lima 65? Terus gini kan ekstrem jadi itu kan 40? 35? Kaditnya siapa kayak? Oh telak deh cekal, gue pengalaman mas, gue pengalaman. Lu bang urip urip perlu pengalaman aja ngon ya. Gua rasa semangat kan. Bapak biasa nih lu kan. Wah, saya kita lagi mikir di YouTube sitok iki. Biasa nih cerah ceria kita organisasi ra gajian lemes. Lah organisasi ra gajian lemes ya malah mikir kuwi. Kan ana bening kae lampu ora. Dia tuh berang burang. Wae kono kendel lah barowo. Wong itu aku 50.000 lho, ra sembarangan. Teko. Sembarangan. Oh, 50.000. Nanti aku DC penonton liane, eh, arti serawani udu ini. Kalau youtuber ngono ya, ada deh. Karena mangun jadi aku kalah set gitu. Jajaknya nyalisoran. Eh? Jajaknya nyalisoran. Siapa mana? Lo. Wah, orang bulu ya aja. Yonyo. Yonyo. Wah, orang iso mana sih telung bulu. Pada telung bulu kamu waduh. Lungo. Nah, telung bulu ada lungo. Wes wes apa? Enggak bisa. Nyo jili malah nyalek wes. Ba. Jili malah ba. Ba. Kandal. Aku ngerti ya, mangun nang rewang aja semangatnya gede. Dompetnya tak ada ratusan ewan jutaan. Wih, jauh sembrono ya. Bisa nyekel bledek lho. Cek, mencal ke dikir. Bisa nyekel surat. Dulu, ter. Ya apa? Dompet apa ya, Teti? Apa sih nyepir solar? Tadi suwe... Suwe nyara nyoteng tadi. Nggak lurus lagi? Ah, rambut lebih ya. Iki tok 15 e. Ya kuwi 50.000 to. Ora iso iki tok 15 e. Dawa e. Murup. Oh, kowe pan. Murup lho. Tekan wae mati. Ora mungkin. Ora mungkin. Ya ras piye anti. Sak juta. Iki tak dadale nek digero aslinya tak dadalenya. Nah, selira murup padang ya. Sak juta. Nek bengi padang banget ya. Bojone ayu cawete putih. 100 90 80 75 armo ning saiki nek gelem 70.000 ya sudah 5 gelem ra mes pol pol dak 5 wis sudah 5 gah ra didel lebokke meneh minggu kliwon ya ya sudah 5 sudah. Kau jangan niat itu datuk gurawi. Kau jangan jelas-jelas lah. Aku tempat dalam dia munyok lah. Ngertain. Lah uang ni munyok lah nyoteng juta apa jutaan? Lima kali. Lima kali bahmu tu. Pada pada ingan-ingan lah. Ramikir. Oh, anak petang pulau. Raisa, nak kirim sita rumah. Raisa, nak kirim. Besok ni nak kirim ya. Sita.
Lu ngasih mas. Sekali mau lima. Mau. Ya wes mau. 10 sepuluh upi ya. Bisa 10 maksudmu? Ora iso ya. Pas ngene nek gelem saiki tukun 70. Masuk. Ya kali ya ngene tenanan ya. 10.000. Sitak 5. Terakhir sitak, Bro. Wis sakat 5 rama. Yo, sakat ya. Masak. Wah, edian iki pasare. Mas tapi mung kwalik lho, Mas tapi. Oh, pancen diwalik to. Nek kancaku diwalik ndase lho, Mas. Yes. Alah ngurak susah ya Pak juga ada petas yang nonton. Iya. Sita. Sakit. Tambah selawe ramlo 15 10. Mang ibu. Telu. Mang ibunya. Telu. Ora iso. Telu. Ora iso siji. Mang ibunya. Telu. Mang ibu telu. Menang ae. Tak main ke siji kok. Mang ibu. Telu. Tunggu. Otaknya blenduk ratuku. Kurang tadi lah semua, ya lah iso. Wis terlatih. Wis kene. Mang ibu loro. Oh. Oh, ada telu. Ora iso. Loro le, ale. Ya, loro. Baju le, baju le, Mas. Baju le, baju le, Mas. Tenteni sak semua butuh ae, Mas. Tenteni. 5000 loro payu le, Mas. Pandi sepeda lah. Liyane ndile tuku. Loro. 5000 loro. Telu. Loro. Lho, ki ana ke gelem. Telu. Mboten loro mawon. Hah? Oh, 10.000. 10.000 papat. Buntel. Di mana? Papat mawon, kowe ngefan ro aku kok. Aku ngerti sampean ngefan ro aku gara-gara ndelok YouTube to. Kepede. Wes emang aku iya. Pede. Mang loro beri ae. Ae beri ngon ngon ngon. Pak De bar potong gak sih? Nah. Potong ya. Apa? Halo, Pak. Besok. Peso masih 10.000 per biji. Peso satu 10.000. Saya beri siapa pak beri? Beri siapa anaknya? Bocemu, bocemu. Astagfirullah. Bocemu tenan. Cari gratis. Wah tani. Hari kan cari nanti baik. Lah bocemu 6 menit deh. Ampun mang. Wah bocemu aja loh deh. Tapa aja. Tangan tangan tangan. Hei bocemu tenan deh. Kaya ada 5000 nya. Ini pak, 5000 pak. Ini, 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 ini. Bu cemutan, suami istri. Iya, gak percaya. Mas nikah dah. Nama siapa namanya pak? Dwi. Kan di sini ada bu cemutan seneng di sini. Ah, sama ngejangin lagi. Ayo pak, ayo. Hahaha. Lalu hari ini, masih ada. Lecarannya buat kaki ngono kuwi. Ngambung poso. Makan ngambung dosa. Poso ngambung-ngambungan enggak boleh ya. Enggak boleh nek gebak cuter nganggo deg-degan batal. Makane le batale poso siji sak ngerti ku lho iki. Apa? Mangan. Ya. Ngombe. Udut. Udut batal. Ora ya. Ngajal ngajal le, ngajal le. Ora mangan. Pamit poso mangan tahu kupat we. Ada ya? Udut. Terus kelonan. Ya jane ora apa-apa nek gebablasen dosa kowe ya. Lebih baik rasa kelonan ya. Nek amane bengi terserah. Hah? Kelonan aku guling ora apa-apa. Guling ora apa-apa. Kowe mending kelonan karo kakek ngadu. Kakek beradik. Anggar. Anggar ora apa-apa. Bisa gas kula mbeta loro ya wis ngene wae Mas. Kita tak cepet nih Mas. Tenan wis ngene wae ya. Mana tekan sakit ya? Sakit loro, sakit loro. Wis tak tukun tak tekati iki bayaran. Papat songo papat telu 45. Wah. Gen seneng nek tuku 40. Wah, oh, loro. Satu. Loro. Wis 40 mau tenan? Oh. Tak dal sesuk. Iya, dalan. Iya. Tak dal sesuk. Ben rapai tenan. Rapai ya ben dal sesuk. Wis mulai abot. Kowe nganyel apik gur lahir ya ngono ku. Betul, selawe. Batu 5000. Petelot 5000. Wes apal. Box sik yo. Box. Siap. Rata metu kowe. Oh ya. Solo, Pak. Solo. Oh ya, salam ya. Ya, buat sang guru ya.
Cemplon Manggala gitu. Wis pira? 105. Ya 105 ya tahu posisine. 105? Ora iso. Bojomu ora dijak kaya kamangku. Poso ora dijak. Mangae ora apa-apa mung jak bojo poso. 105. Pas. Ajane ora? Apa ne? Cepet. Ora adil kok. Yes. Halo 5000 lagi selosen. Ada lagi enggak? Ada. Ada 2B lo. 2 sim. Eh Rano? Rano. Tenan? Hmm. Rang apa sih? Iya. Ya wes. Ya, ya. Si Dewu. Sakit. Tambah lo. 10.000. 20. 10.000. 15. 10. 10.000. Ora mung rogo ya. Ngajal. Sepatune militer. Militer apa? Ngajal lho. Wangnya ngajal lho. Ngajal lho. Patu militernya disiplin, status militer wangnya ngajal. Disiplin tentara. Apa namanya situ itu? Wangnya disitu? Situ itu. Ini kocok gue gambar kiri kawin. Tolong belah selawai, orang belah 15, 10 yuk. Orangnya tak salah ke tenan. Tenan, wes. Sepeda lo dintai sih. Kalau cici? Gini, tambahin. Terus 10.000. Terus 10.000-nya. Jene tambahi kakak. 10.000 telu. Bentar. Menang ae cerita-cerita. Senengane wong cerita-cerita. Ana gelak lu kok, Mas. Awak geblondrok di kandhane ra mikir. Kae, kae. 10.000 telu to. Telu. Rezeki nang soleh. Bati buka. Enggak tuh rahasia nang kandhane. Wong kaya mangun ngene wong apian. Itu sapa? Hah? Dek.